terus kondro tonggomu. Nah, Carmen. Apa? Carmen benak loro liver apa tengi kau buat dengan. Iya, nemen. Iku digonang gonku. Iku digonang gonmu tak? Padahal digonang dokter-dokter wis nyata no gak sanggup. Iya. Gonang gonku liver. Ya apa? Saiki apa kadane Pak Carmen? Mati. Lae. Oh. Mate. Mati. Alhamdulillah. Alhamdulillah sih. Gak soro-soro nemen. Kok dungaren padahal Pak Parmin gak tahu lor, oh, gak tahu mate lho met. Kok mate? Mati yo mok pisan bos kok dungaren. Tapi Pak Parto. Parto iku yo nang nggonku yo an. Duh Pak Parto yo nang nggonmu. Nah, Pak Parto jarine darah tinggi. Iya. Kena stroke iku digon nang nggonku yo an. Digon nang nggonmu yo. Iya. Apa saya kadane wong? Lumpuh. Lumpuh kaya sama lumpuh. Yo ngono cek gak mursal. Cek gak mursal. Lambene petot ngene. Iya, anjane cek gak mursal ndo wablek wong iku. Ngalang-alono sembarang kalir. Kebari ngono tanggamu maneh. Kar anu sapa ngatari? Ngatari. Mosok lara ngatari. Gak lara ngatari tapi lan duwe sapi ya. Oh iya iya. Iku sapine lak lumpuh gak iso mlaku. Heeh, cek kelonggone sawah. Iya iya. Iku ya digawe nang nggonku ya. Digawe nang nggonmu iku? Iya. Ya apa saiki sapine? Gindran. Iso mlayu wisan, Bos. Iso mlayu ah? Iya. Wah, jodohku tiba sapi nek ngono. Nambane wong gak tau mandi. Gak tau mandi tapi wong ancene gak tepak. Lih, wonge gak usah kakean ngomong. Apa? Koy aku ngene iki. Lah gak ana wong ngerti. Soale gak tak dudu-dudunan nek kapane aku iki arek peguron. Lah. Nek elmune durun karo awakmu sik dhuwur aku. Alamat. Dukurakone wong-wong gak nanggonku, nanggonmu kabeh. Bukti ini tonggo-tonggo kamu jalur tolong aku berarti ilmumu kalah mbak aku. Oh, gak iso. Anten aku gak ngomong no kok. Ayah itu jenenge gak omong. Nek apa mulak ngomong no? Derek tepangaken kulo nomor loro. Nah, terobos dukun ngun awakmu. Sing nomor loro, kulo mukri kedua. Anak aku lapa nek ngunung-ngunung tapi kenyataane konek gak percaya ya. Nek ilmumu gak ono sak meniku. Yo kon sing kana sakmeneku. Alah. Kon tak badhe ngene wis cek kanggo bukti ngene. Nek aku kalah berarti aku tunduk ambek awakmu tapi nek kon kalah aja ade wani-wani ambek aku. Sih coba. Badhe nopo sih? Ilmu tuwek didik ngono ya. Alah. Kok ya alah. Aja tuwek didik sing tuwek temen ngono lho. Matek met. Tuwek-tuwek nemen matek yo dulu ae. Sing tuwek didik ngono. Iya iya. Saiki kon tak badhe sak jerone ragane wong menungso urip ben alam donya. Sak njerone badan iya ana tulis nek gak diruwat utawa gak diramut rusak agamamu apa ngelu kon ngono tok ngelu iku wong peguron. Wong peguron apa ya gak apa wong peguron sing ngudi kawruh ngudi kawruh kok ngono ya gak wong iku sak njerone badan ana tulis nek gak diruwat rusak agamamu. Wong sing gak gelem nglakoni gendeng. Nglakoni sembahyang. Ala lah apa belakang-belakange sembahyang. Rusak agamane. Lah ya gak mergo iku ati agame sembahyang ta. Lah apa kon? Sak njerone batan ana tulis nek gak diruwat rusak agamane. Apa iku? Iku wong ngarit. Lho. Iso ngarit kene iki. Ya apa? Kok penek teko apa? Sak njerone badan. Sak njerone babatan sing dibabati iku ana tulis watu mendelis iku nek gak diruwat gak diulapi rusak agamamu rusak agamane kena watu lho gowang rusak iku wong ngarit badhehmu kok iso jebus wong ngarit e bos ngene kon ati pamer-pamer buktine gak iso wong pancene wong ngarit kok badhehna iku ae kon kurang percaya nek kon kalah mbak sing mesisan sing ngetop ngono lho kon njaluk sing ngetop. Heeh. Saiki donya iki wis nek kon kepengin top. Iya. Isine donya awak macem-macem. Heeh. Warna-warna. Sak durunge ana macem-macem iku ana bapak Adam ambek ibu Hawa. Iya bener. Lah bapak Adam diciptakno ibu Hawa termasuk ibu Hawa teko rusuk sebelah kiri. Iya. Diciptakno dadi ibu Hawa. Heeh. Ah nek bapak Adam wong lanang. Iya. Iku darahe darah putih. Darah putih. Nek wong wedok darahe darah abang. Darah abang. Saiki kon tak badai. Tuwek endi tes teh ambek tes bang. Tuwek tes teh. Ala jari sapa? Lho, tuwek tes teh tekan ndi kon kok aran cok tes teh? Darah teko wong tuwa lanang. Mergo tes teh. Iya, ya gak ya tuwek tes bang. Lho, kok iso ngaran tuwek tes bang? Nek tes teh iku kates putih. Lah nek tes bang kates abang. Ati tuwek sing abang.
mateng ngono aku niku. Ayo wates bang Mang. Wah, karo ae kon. Kemeru-kemeru kon. Mesisan ayo ditingkatno. Lho sembarang. Ditingkatno. Kon kate badhe yo. Enggak, gak tak badhei. Terlalu rendah. Terlalu rendah apa? Apa wong kate sabang karo kate putih. Oke. Apa iki? Kabaret. Sing arane iki apem yo apa? Wong ngene kok kon badheno aku. Aja dibuak. Ya gak dibuak nek iki kena digawe matene wong. Matane wong apa? Lho, lah gak ngandel. Lho gak ngandel. Kon nek gak ngandel iki untel-untelen terus leken. Lah oh. Iya kan leken gak iso ambekan. Lah iya. Alah. Oke. Iki tak teke kene. Tanpa tak jupuk balik nang sirahku. Alah prekethek. Lho, sing dadi elmune. Ya ibu kene. Head sama lah head. Head sama lah. Siapa itu Neng Tuti? Untune metu diri. Dua Lolo Putri Solo. Putri Solo nomor loro. Kandang dibuka kuda meloncat. Atujune apa cule? Awatune apitune. Lereh-lereh asal boleh gremet-gremet pokok selamat. Head. Yap. Agak-agak ini. Terobos. Terobos. Apa? Coba bareng. Coba bareng. Coba bareng. Ya. Coba. Coba. Ayo, cepat kene. Kene. Tengah ini, tengah ini. Lho, tanpa tak jupuk balik mrene. Ah, lah tak jukono. Ya sembarang nek ana elmune gak iso. Alah masih aku ya iso ilmu ngono ae. Ayo minggir. Iya. Alah masih aku. Capilku ya. Iya. Capilmu gak iso muni, capilku gak iso muni. Iki tak saiki kene. Aku tak sendakep. Nah, iku aku sendakep lho capil turut nemplek kene. Kulane. Temenan. Lah, bukan ping roh aku. Lho iya bukan. Sama lah het. Sulap tanggul, sulap jebel guys. Aja men ngguyu. Sama lah sulap tanggul sulap jebel kayak seperkara kayak apa apa apa. Hei, selamat. Apa? Ayo cukup capek ni. Moh, tekan jen. Moh. Moh. Mat. Selamat. Moh. Cukup capek dulu. Moh moh. Tekan jen. Moh. Cukup no. Dilu elek joko no talamat. Momo. Joko no tekek kene. Momo. Joko no dilu elek. Mom. Kon gak gelem joko? Gak. Tak joko dhewe. Aja mula kon gak gelem joko. Ya apa? Ya apa? Ruwak kon ayo gak tak joko no. Mandi tak gak. Aja mula kon gak gelem joko. Anek saiki aja tak ngene. Liyane iki sik ana. Apa? Saiki kon mlaku. Kon mlaku. Tanpa tak celuk mesti noleh. Alah prekethek ah. Nek gak ngandel gak percaya, buktekno mlaku mumet to kene. Ha. Noleh. Lho, duwe sapa ro to? Iya. Lah kon takon duwe sapa? Langsung noleh. Ah masih kon lah iya. Coba. Eh, HP-ne ro to lho, eh. Eh, HP mu roto lho. Eh, duit siapa iki? Eh, duit mu ah. Eh, noleh. Enggak jelem noleh kok kok. Alamat, selamat. Jemula kon ngakali aku. Ya gak ngakali. Ayo sebuktine maneh nek. Oh, iya. Saiki awakmu ngadep mrono, aku tak ngadep rono. Kon jempok apa? Aku gak nguasno, aku roh. Temen ah? Iya. Oh, ya. Kon ade garo ketak ndasmu kon. Aku tak ngadep rono. Jiro lu, aku nyemplak apa? Goblok. Eh kan karo. Roh ngaku kok. Eh iya. Iya. Pisan kas? Iya. Siji, loro, telu aku nyemplak apa? Irung. Paling kok dikandani arek-arek. Oh enggak, apa? Elmune. Kon pinggir kene? Iya, paling kandhane arek-arek kon. Rajane ini.
aku njembok apa? Janggut, janggut, janggut. Iya. Kon gak dikandani arek-arek. Enggak. Mas aku ya iso. Iso temenan. Alah, kon njembok sembarang kali aku lah iso. Heeh, ngadepono ya. Iya. Wong elmu ngono kok tak tau. Siji, loro, telu ae njembok apa aku? Apa? Enggak. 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 Iya. Kan gak paling rem. Alah, hipnotis. Iya. Ya, mana, mana? Iya. Siji, loro, telu, nyoba apa ya? Nyoba apa? Ayo. Bokong! Bokong! Iya. Ya. Kan gak paling pinter kan? Hipnotis. Saya bisa ngas. Saya mau ngone. Siji, loro, telu, ayo. Lah kau nanti jengking, kau ngongak ngono. Apa? Jamu lah kau jengking ya aku paling. Yo mesti air ruangan pantainya kau ongak. Alah gak, wes gak sih ilmu-ilmuan ngono. Apa kau ngedu ilmu ambek aku paling-paling kau yang ngono mangkal kandani arek-arek. Loh, tapi kan awak dewi ki jenengi tukar pengalaman kau no elek sih. Yo kau no elek. Oh iji, oh iji. Eh. Anu ketahuan capek lho. Kita berakting di depan kamera jangan menonjolkan ilmu-ilmu sulap. Ilmu-ilmu bumi, ilmu-ilmu alam. Ilmu sulap adalah ilmu palsu. Palsu. Yang diterjemahkan dalam bahasa Amerika Latin adalah gadukan. Apa? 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 Gadukan. Oh. Gadukan. Gadukan. Iku lak sadukan iku. Kon nyulap iki kecil iki ana nduk ngarepe masyarakat kempreng. Masih aku yo tukang sulap. Alah sulap apa? Apa kon keping tak dadekno lentuk? Aja. Gak. Nyata apa, Bos? Dadi lentuk kok. Gak mau. Iki apa, Mat? Korean. Iki apa, Bos? Lontong. Ketone Korean kok takon apa? Lah iya Korean ditakon. Korean. Korean iki ana isine apa gak? Ya on. Oh, kano. Kano lho kano. Iki kon domo. Motomu gak ketok. Ya ngantene gak ono lho lho. Gak ono apa? Iki jenenge tukang sulap. Head sama lahet. Dewa matahari daya minta kekuatan apa bulu baca pajalu kenyeng. Saya minta daya kekuatan. Duh, ana isi deh. Iya. Ana emet. Ga ono kok. Wong ga ono. Kok iso ilang iku lho? Ga ono angene. Ga ono apa? Malah ga ono. Ga ono. Wong ketok ono ngene lho. Lho ono. Iya. Loh, lah cocokmu sih ngomong. Kano. Lah kok bisa muni? Lah ini mau cek apaan yang muni? Cek, mana cek? Cek, tangan kibo cek, kocan tangan kibo. Iya. Lah isi dia kocan yang nanti. He? Isi dia kocan yang nanti. Sini kita siapa? Lah ini. Cek mana? Oh lah ini? Hah? Oh, mulanya kok. Kamu tetap karet kok ini kuno. Kalangannya aku kalah mbak Liwon. Lapa kan? Liwon arang ada omay sok sulapan loh. Ngerti kendat aku? Ngerti kendat apa sulapan? Eh? Lu bisa kan nyulap? Alang, ini kan cek sok mene-mene mbak keadaan banjir kan cek sok. Nah, eh? Aku tak ngubut buat ini. Bisa kan? Alah gampang. Kecana? Eh bos, luun sewu loh. Nek prasaku arek mroto gak iso nyulap, Dik. Gak iso apa, Nek? Nek begal pinter. Anjane penggawe aku biyen, lho tak cocok ngono. Gitu kali sirkus. Aku tak liwat ndukur kene gak ngarah aku tiba gak ngarah pedet sing kuat. Isa kon. Alah, Cek. Lah iku sing ngandel. Iki metu lho iki lho. Iya, tapi awas merucut. Lho, merucut. Gua blok. Kancane sing rapet. Wis. Rapet ndur. Ha, ndur. Eh. Sing kenceng.
Aku nek gak iso ngene cek disurai wong kene kabeh. Hati-hati lho. Kumpul petawan kurang dek kurang dek. Mat, langit lak meloro ndek nek kurang kurang ndek kurang. Lan. Wong sing padha sampeke ndek ndek ndek. Lho, mat, kedukur ndek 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 ndek. Lho, won jomplang ndek ndek. Aku nek tiba lokno aku. Ngono kok jare ngumpet iku lho. Lho, Pak, tapi ra iso aku ngumpet. Iku gak ngumpet iku. Ngapa? Mas aku yang iso. Iso apa? Iku gak ngumpet. Wong kok mlaku biasa kok. Lho, mas aku iso. Lho, iku lak mlakune mak lampir. Agak sing foto ngene. Lho, aja tak aja ni bane wong. Aku gak perlu sulapan akeh-akeh. Iya, awakmu mang lak nggawa bungkus ya, Bang. Eh, awak dhewe iki dadi panitia kok nek calon sekon iki? Apa? Lah calon pilihan kepala desa? Oh iya. Pilkada kapan iku? Ya saiki. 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 Jare tanggal 1. Lah saiki tanggal piro? Situk. Situk 1 padha ae. Wan. Aku dungakno dadi lurah rek. Oh, iya. Nek aku dadi lurah, iya. Kon tak angkat dadi BPD. Tapi aja lancang-lancang. Apa, Bos? Nek aku dadi BPD kon nanti mentang-mentang kon dadi BPD kon mentang-mentang desa tak pencet. Ero kon. Ah, nikon. Lho, nek BPD, nek lurah iku urusane pilihane wong sak kampung, iya. Sak desa. Lah nek BPD, sak lingkungan. Oh. Gak oleh kon ngalahno aku. Ya gak oleh semenang-menang ya. Gak oleh semenang-menang. Heh, iya. Met. Nek aku dadi lurah, aja kuwatir, rakyat kabeh kontak kon dadekno cari. Oh, ngono temen lho ya, bojone lurah. Mau bojone lurah re. Apa? Lah nek aku meteng, lho tak. Oh! Maksude bojone lurah iku nyambut gawene bareng ambek lurah. Oh, nah, mitra kerja. Mitra kerja. BPD maksude badan pengawas desa. Ngawasi kon gak menang-menang ijen. Kon menang-menang anggapmu kon itu turunannya sopo tak pecat. Lah ini kon ra. Lo bawa aku kon nanti ngapain? Aja tadi nengok no. Yo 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 bos yo. Dungak no tadi. Nek aku tadi kon jalu tak pendem bukti. Kendeng aku ni tu. Diangkat derajat ini kono lo. Lo masih tak pendem aku kesalamu tak tutupi. Oh, dipendem jero. Ah dipendem. Apa kau dulu malu tak biok no biok. Tak junjung derajatmu. Yo. Dungak no ya. Wes tak dungak no. Aja kuatir kon tak tukok no tak kaya garapan sing akeh. Kon tak tukono apa montor. Montor tapi montor mulu. Sing mari nubruk wingi lho. Weh. Ngawur lak yo tewas pisan slamet. Ga iso nyetir. Mbek ero yo arep. Eh, aku tukono sepeda rek. Aja kuwatir tak tukono sepeda montor Suzuki Sogo. Lho. Sogun. Lho, Sogun lak cara Jepang. Cara Jawa. Sogo. Aja Suzuki. Aku tukono sepeda motor sing teko Cina iki lho. Oh, Cina. Aja kuwatir tak tukono sing model anyar iku. Bajingan. Kok bajingan sih? Apa sih Cina itu? Iko lho, Beijing. Oh, Beijing lah cara Cina. Mana cara Jawa? Bajingan. Wis. Pakai dungak ngono lho. Aja cip ngono tak tukono sepeda motor lanang kon. Honda GL Max. GL Max. GL Max iki cara Jepang, cara kene GL Max. Kon dadi lurah ya ngono meneh tak tukono sepeda motor. Apa? Honda. Honda apa? Mega Prek. Gak wis. Cek podo, cek rukun, gak geger-geger karu tak tukono Hamaya. Oh, Hamaya ini? Yamaha. Yamaha coro Jepang. Coro. Oh, coro Broto. Hamaya. Kon gak coro Broto, kon gak coro bendo. Kak Wani kon ngom bendo, wong kon gak diakoni bojomu bendo. Gendeng. Aku ane lawan. Tak gawa ini, Jok. Cek gak keliling. Tak gawa neng, Mas. Gawa neng. Oh aku iya. Sawangane lurah kok pepine barang ngene iki. Ya gak oleh lurah serakah iki. Kak wis gawon aku. Ambekan aku kok ngene lho aku. Lho, jar gak kemilih anu manono. Didum sama rata. Yang sudah terdaftar ternyata 3 ekor kepala desa. 3 ekor ya apa sih kan iku? 3 skor. 3 calon. Calon termasuk siji Bapak Jaswari. 2 Bapak Supali, 3 Bapak Trubus. Trubus. Nah.
Lek iki anu lho, Won. Ya. Aku mangi jange mapak anak bojoku yang melok nyoblos saiki. Lah, apa sih, Mat? Erang ngono aku nduk kene. Iya, mari lu tak rewangi, tak mapak dulu. Oh, ngono ah. Heeh, lek iki pesertane kan wis jangkep iki. Ya. Jumlah warga. Jumlah warga Desa Kempreng Tanjung Sari ternyata 3.250 biji. Biji ya ngono kuwi, Pak. Jiwa-jiwa. Jiwa kaya biji. Tak padha ae lu, Mat. Jiwa kan berbiji-biji. Ya gak bojomu sing duwe biji berkeluarga. Nah, hadirin sekalian, cara Jawa wis derek-derek sedaya menika pilkades badhe dipun wiwiti dumateng para calon pemilih ingkang kula timbali sak menika saking barisan kaum putri. Sakmenika kula timbali calon ingkang nomor setunggal Bapak Jaswari. Hop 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 hop. Malah kaya kemantenan. Nek kemantenan dikepyoki beras kuning, iki dikepyoki rawe ae. Nggih, monggo, monggo. Nggih. Dumateng derek-derek sedaya menika calon kepala desa ingkang nomor setunggal nggih Bapak Jaswari. Lajeng dungkap angka kalih kula timbali calon ingkang nomor kalih Bapak Supali. Kula aturi tenang Pak Jaswari nggih. Sampun ngantos grogi, sampun ngantos gemeter. Sedaya menika sampun dikesahaken Bapak Jaswari supados terpilih dados kepala desa. Calon ingkang nomor kalih Bapak Supali piyantunipun gedhe dhuwur gagah perkasa. Sakmenika ingkang angka 3 kula timbali calon ingkang nomor 3 nggih Bapak Trobus. Atas-atas Pak Trobus dalane lucu. Derek-derek sedaya menika sampun ngempal sedaya para calon kepala desa. Sekian. Halo, nggih. Ingkang nomor setunggal wau Bapak Jaswari
kanti lambangipun gendera kerupuk. Lan apa Pak Trubus? Lho, rokoke keluke, rokok ambu gak enak. Pak Supali, kelukipun rokok ndadosaken seseke napase Bapak Trubus sampun dikepulaken mriku. Lho, oleh nyedot di singit no. Ambu napa? Ambune napa? Beluk serep. Nggih. Ah, dene kemanten ingkang nomor kalih Bapak Supali kanthi lambang lele pun ditutupi. Mpun ditutupi. Panjenengan dedhaken wajahipun Bapak Supali. Lah. Kaya engkes. Kados pimpinane orkes palapa. Bapak Supali kanthi lambang gendera gedang. Lho lah kok ngoten sih? Lho, lah kok antuk gantuk ngoten? Antep. Oh. Nggih. Mpun kantos kesupen Bapak Supali. Lho, genderane luhur. Bapak Supali kanthi gendera gedang, ingkang nomor 3 Bapak Trubus kanthi lambang gendera bikang. Lapa-lapa, minyak-minyak. Ngapunten Bapak Trubus sampun ngantos damel resek wonten lebeti rayon, nggih. Ah niki nyenyek, kok dibekak. Lho, kenapa? Nyenyek niki. Niku mboten nyenyek pancen watak wantune Supali nggih ngoten menika. Sampun ngantos damel resek, monggo dipun jagi ketertiban dan keamanan juga kelancaran pilihan kepala desa. Nggih. Sak senareane menika calon-calon menika sampun siap sumadyo sedaya. Nah, kula wiwiti saking Bapak Jaswari supados ngenalaken jati diri ugi ndedahaken program 100 hari. Empun cacak program 100 hari, Dik. Loh. Program 50 dina kula selesaiaken. Waduh, tambah dipercepat. Nggih, monggo. Nggih, monggo Pak Jaswari dipun kenalaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu ingkang wonten donya dan akhirat. Loh. Pak Jaswari, niki calon pemilih wonten donya tok mboten ngangge akhirat. Benjing niku akhire kanten akhirat. Oh, ngoten nggih. Tepangaken nami kula Jaswari MSI. Wah, niku nggak ada gelar nopo? Boten wonten artinipun. Lho lah kok MSI? M menika muka utawi wajah. Oh nggih. Okay. S seperti I India. Wah. Wajah kula menika seperti India. Ngerti? Wajah kula seperti India. M MSI. Oh iya. MSI. Manusia setengah iblis. Para bapak, para ibu-ibu mboten sah ngrungokaken omongane coro-coro ngeten iki. Niki sifate penghinaan. Saderengipun wonten paribasan nyangkali mancing kutuk aja lali gambari kerupuk. Paribasan. Para bapak, ibu-ibu sekalian, kula menika calon kelapa desa. Sanes kelapa desa. Napa? Calon kelapa kopior. Nggih, kula menika calon kelapa kopior. Oh, urut ae. Kepala desa. Nggih, kepala desa, Dik. Cuma ndas kula niku sak klopo. Dadi kelapa desa. Para bapak ibu-ibu, panjenengan sampun ngantos kesupen. Milih lurah ya milih lurah. Tapi golek sing asli menungso kaya kula ngeten iki. Ngomong sing enak. Asli menungso anggem ngene-ngene dudu menungso. Tak idoni bosok kono. Ngomong sing enak. Durung dadi apa-apa omongi moncole gilane.
sing kula maksud niku sing berpikiran dewasa. Mumpun salin tompo, Dik. Niki mboten emosi-emosian. Monggo dipunterusaken, Pak Yuswan. Dene program kula ingkang pertama utawi ingkang wiwitan utawi ingkang kawitan utawi nomor setunggal utawi program 50 dino mboten 100 hari tapi 50 dino tambah kula niki. Nah, pertama-tama masalah penanggulangan penyakit demam berdarah. Demam berdarah. Nggih, Dek, cuma nyokoti lamuin itu kan darah-darah. Bagian daerah. Daerah penanggulangan penyakit demam berdarah masalah program 3M ini kumpul umum ini adalah program yang terbaru untuk mencegah supaya lamuk wedi rakyat kula kabeh kula tumpakkan becak siji-siji carane nek bengi sampean kudu turu tendur becak sebab nyamuk hanya takut 3 roda iku sponsor dek niku dek iki kan kenyataan dek wedi lamune wong becak kok digaru lho becak niku rodane pinter dek mbuh dene program ingkang nomor kali masalah pembangunan sebab desa ngriki desa yang sangat tertinggal. Pembangunan pertama nggih menika pembangunan kuburan. Lho. Kuburan. Lho nggih. Oh iya. Ya apa? Berhubung angka kematian semakin meningkat. Kuburan badhe kula tingkat 3. Lho. Ya gak umum. Niku urusan kula. Supados wong mati-mati mboten sumuk. Calone setiap mesen kula pasang AC siji-siji. Yo gak tumon. Ana kuburan kok dipasang AC. Niki urusan kula. Para wong mati pun sampe kuatir. Setiap bulan kula jatah beras sak kintal supaya mboten enten kelaparan. Wong mati gak ana sing keluwen. Niku urusan kula. Dan di depan kuburan kula bangun taman yang sangat indah. Perlune mbok menawa enten sundel bolong pacaran ketok asik. Ana sundel bolong pacaran. Niku urusan kula. Engkang pungkasan gapura ngajeng sedo utawi sedaya maesan-maesan kula pasang neon setunggal-setunggal supados mangke menawi wonten mayit-mayit ingkang rekreasi mboten kepetengen supados padhang. Ya gak tumen ana mayit kepetengen. Niku urusan kula. Cekap semanten program kula sampun ngantos kesupen. Nyangkali mancing kutuk aja lali gambare kerupuk. Nggih. Kerupuke ayam. Menika kala wau program 100 hari saking Bapak Jaswari badhe ningkat kuburan. Sakmenika ndungkap ingkang angka kalih gelani nek ngentrek Pak Supali. Nek ngentrek kok cek adoe. Ingkang nomor kalih dawah wonten Bapak Supali monggo kula aturi nyampeaken program 100 hari. Monggo pedal kula sumangkaaken. Lah kok padhe godhek bareng iki. Kate kena darah tinggi nyalon-nyalon. Calon lurah trilon, Dik. Loh, Pak Supali. Badhe teng pundi? Loh. Mike wonten mriki, kebablasan niku. Lho. Eh, mike wonten mriki, lha napa sampean mriku? Mik. Nggih. Lho, niku urusan kula. Eh. Bales.
Nggih, monggo-monggo dipun lajengaken atas program 100 hari. Nuwun sewu ngadeg mawon, Dik, mboten usah lungguh. Niki pun ukurane Pak Jaswari. Lho, kenapa diglantong-glantong akan niku? Dikibaraken Pak Supali. Jam kan nun. Loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enteng ra. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh imam bil istinalikum Allahu anatifakum. Salamun Allah bismillahirrahim. Salamun Allah bismillahirrahim. Saman baleni Pak Supali. Eh? Saman baleni. Wah, ngoblok. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nggak iya, Dik. Paham. Sampun. Loh. Lah napa, Trobos? Lah napa? Delok ta mawon munek-munek. Supali merangsang. Loh, ojo lali gambar gendang. Oh. Tibake cocok tibake. Nggih mboten napa-napa niku parikan kok. Nggih, monggo. Trok ngam. 10 dino. Loh. 100 hari. Ketuwen. Ketiri ngutane sing dadi nyatane. Oh, carane ya napa niku? Lho, cek mulut dino. Niku rampung sedaya niku. Lho. Insyaallah. Insyaallah dereng karuan niku. Dipun tempangaken mawon kula calon kepala desa. Jangan dilihat dari bentuk tubuh, wajah ataupun apa saja. Nggih, mboten masalah. Ni nyanet dan. Nggih. Ni nyanet. Jeneng, jeneng. Sinten jenenge, Mang? Ahmad Supani bin Sawaun. Ahmad Supali bin Sawaun. Ulang ajewa. Ahmad Supani bin Sawaun. Ahmad. Ahmad Supani bin Sawaun. Ahmad. Panitia. Napa? Sing pase. Ahmad Supali wal Sawaun jila ilaika ala rob. Ahmad Supali bin Sawaun. Ahmad Supali. Kok sakit gemuruh wonten? Kayak gunung sama Lea. Gunung Semeru. Program 10 dino. Mboten usah bangun kuburan niki ngomro-woro, tidak masuk di akal. Wong kuburan kok di tingkat telu. Kuburan kok di ngai Aceh. Wong iki dhewe melarat kere kok bangun kuburan. Menghadapi zaman yang global dengan berbagai macam teknologi yang tidak karu-karuan merajalela, banyak terjadi pemerkosaan. Program 10 dino ulos yang pertama adalah membasmi orang-orang yang menggunakan pelecehan seksual. Untuk itu, lurah akan segera mendirikan lokalisasi secara gratis tanpa dipungut biaya. Supaya menghindari tidak ada pemerkosaan. Lurah kok ngedekakan lokalisasi? Loh, ini urusan ulo.
supaya tidak terjadi pemengkerasaan di mana-mana, tidak nyiakan lurah lokalisasi gratis tanpa dipungut biaya. Setuju? Terima kasih. Itulah program 10 Dino. Menika kala wau program saking Bapak Supali. Salajengipun ingkang nomor 3 Bapak Trubus Kulaturi Maju menyampaikan program 100 hari. Monggo, wedal kula sumangkaken. Kurang kok kowe tambal ban. Minggir, ora. Nah, mak, kon dhewe. Engko nang kon jerong kono aku. Yo, nak. Ini gue urusan gue loh. In. Ngenyek. Non, Pak Trubus, gak duwun sewu. Ini gue kuale. Non. Kuale. Ini gue urusan gue loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, ndak sing Pak Asek. Nuwun sewu, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kula calon bapak desa. Kok bapak desa? Lah ya apa sing ngurusi desa kabeh? Ngerti apa? Kepala desa. Daerahnya. Niku urusan kula. Empun sampak lali, empun sampak kesupen. Nek programe curu-curu niki wau 50 dino, 10 dino. Kula tanggung 7 dinane niki. Lha niku ngancam Pak Trubus. Mboten asal niku ngancam niku. Niku urusan kula. Program 7 dino beres. Kula mboten kakehan omong, mboten kakehan janji. Wong nek kakehan janji biasae palsu. Bujukan. Program kula program sing tertentu mawon. Nek kaya niki wau potongane mawon pun kaya bekecot. Bangun kuburan. Napa malih niki wau? Ngelih sapa? Niki tambah desa dianakaken lokalisasi. Niku mustahil dan mustajab. Desa pun aman keadaane, pun keadaan aman bebas mboten napa-napa. Kita pertahankan keamanan dan kerukunan yang kondisif. Kok tambah dianakno lokalisasi. Nek kula mboten niku program kula. Program kula minteraken arek. Mpun sampah masyarakat dibodohaken, digoblok-goblokaken. Cek sumerap kedudukane dhewe-dhewe. Iso sak minggu. Apane gak iso? Reketek. Carane gampang. Arek cilik sampean sekolahkan ngene SD. Sekolah dasar nek esuk. Nek sore sampean lebetaken ke Mandarosa. Lho. Kleru, Dik. Mandarosa. Lho, niku urusan kula. Wah, goblok. Apa? Nuk Mandora Rasa. Apa? Ninceng olah kan di Mandora Rasa. Iku lak jamu. MI. Arek cah pinter mboten dibodohaken. Lah, nek empun lari pinter, mboten mungkin arek niku digoblok-goblokaken kali tiang-tiang sing ngeminter-ngeminter ngeten niki. Niku program kula sing terakhir utawa sing pertama sampai terakhir minterakan masyarakat. Nek arek pinter, golek penggawean gampang. Enten paribasan, enten tikus kok keplekan, lacak terobos, genderone bikang. Nek. Ana tikus kok keplekan. Yes. Pak terobos, genderone bikang. Tapi utang. Nenyek. Matur nuwun. Oh, wabillahi taufiq wal hidayah. Labo ngenyek.
pun damel kesro Pak Trubus. Ani kengenya. Mbok tenang sal menjelekkan satu sama lain. Ninggal kok. Kursine keliru Pak Supali. Oh, enggak urutan kula. Mboten angsal, urutan nomeripun wonten Pak Supali, mboten angsal. Tidak bisa. Lho, menika kala wau sedaya para calon sampun nyampaikan programipun piyambak-piyambak. Dumateng dherek-dherek sedaya, menika sampun wancinipun kula timbali para calon pemilih saking barisan putri. Cek panitia. Oh, nggih. Kula nedhi pangestu. Nggih. Saman dongak-dongakaken dadi lurah. Oh, nggih. Nek kula dadi lurah, saman kula angkat dadi camat. Loh. Walik Pajaswari. Loh. Pangkate niku dukur camat timbang lurah. Oh, dukur camat. Nggih. Kula nyuwun wekdal sedap. Oh, nggih. Oh nggih mboten atuh. Dek panitia. Nggih. Nuwun sewu kula nggih mbuat syarat. Wis monggo. Nggih gak mandi tak esek-esek. Mpun nemen-nemen Pak Trubus. Mboten mandi. Oh nggih. Tak ngarep mandi. Barang ngomong-ngomong. Oh nggih. Ninggalane Mbah. Monggo dilajan aku. Nyuyungi sik gak mandi. Panjiri rek. Pak Trubus. Ah, mulane ambune pesing. Amat niropo. Oh, nggih. Sampun nggih, menika kula timbali saking barisan. Loh, Pak Trubus, niki napa niki? Lho niki lho, masyaallah. Loh, kena napa Pak Trubus? Kena napa niki? Lho, napa tegal kesehatane? Ketiban polong. Wah. Ketiban polong. Ketiban polong. Ketiban polong. Waturi tenang mawon, dipun kuatak dengen. Lho, niki napa niki? Waduh. Pas bali. Kenapa? Keng napa? Lapo. Loh, gak kena kok, Mom. Loh, pikir gak niku. Loh, gak apa-apa. Dan ini kenapa lagi? Baca yang nampong kok. King kenapa lagi? Teleponnya semut. Aduh, sota. Oke, nunggu terus. Kula timbali calon pemilih ingkang nomor setunggal saking barisan putri. Kenapa nih kumat? Baik ini mang. Mbok tenang sal Pak Supali kula aturi tenang kemawon. Loh. Step ane. Step. Epilepsi. Nah, gimana ngakur. Kula timbali ingkang nomor setunggal sederek naning. Tanda tangan bener-bener ini tanda tangan ini
mana? Sampun. Tadana dadi man ya. Dungane dadi meneh sak. Dadi aku tuku sepeda motor. Aja kuwatir, tatu kono sepeda motor sing anyar. Kawasamu. Kawasaki. Kawasaki cara Jepang. Napa? Gendak aku. Oh. Ponak aku gendakmu. Sodok gelosor. Ingkang nomor kalih kula timbali sederek Dina. Penyakit. Lan kok apa sih Pak Trubus? Arokoe digentek-gentek. Mumpun digentrok-gentrokaken. Wah, nggih monggo. Din. Eh, bikang-bikang. Nggih paniki anggen. Ya, sampeyan sampeyan bikang. Ponakan kula. Sing ngeten pundi? Ponakan kula sing ngene melirip. Oh, ngene melirip. Aja pati. Kenapa niki, Pak? Eh, Dik, aja lali kerupuk, Dik. Aja kerupuk ayam, kerupuk ayam. Pilih siapa? Eh, bikang. Gak lali aku mbak ayam pilih sing blejer kok. Ayo. Tikuse melekang. Ya, Pak Trubus bikang. Oke. Mun lali tikuse keblekang, Pak Trubus gendarane bikang. Monggo tanda tangan untuk ngriki. Tapi hanya udemi. Kak iso pak nyekel iki lho. Sampean gacoki sing rapet, gak kuat. Nggih. Oh nggih. Selai lah ya. Aja kuwatir. Tak tukokno sembarang kali. Oh, kok nang lali sampean. Engko nang omah jupuk duwe ni sore bayang. Jeng tak tutupi kekep. Loh, loh. Oh, teh gak ilang, gak kapto yo patik lelet. Nek lamah nggo ngerikan. Oh. Ya wis nyemek ya. Ya. Masalah. Ini ya. Lha kok Pak Supali? Benda aku. Ojo akeh, rek. Kon aku e digendak. Sembarang e digendak. Pun emosi. Menika wau barisan saking putri, sak menika kula awali saking barisan putra utawi kakung sederek Pitono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oreng-oreng. Apa wong ngancani arek Madura? Orang areng. Mboten asal ngoten Pak Supali. Lapo iki ngelong-elongno kon-kon jak salaman. Napa, Mas Pali? Gendak aku. Heh. Lanang iki. Heh, lanang. Ya enggak mesti sak onoke lho. Lho, pun ngoten sampeyan. Nggih, nuwun sewu Bapak Panitia. Nggih, Bapak Panitia. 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 Niku urusan kula. Nek panitia. Nggih. Sepurane lari Madura. Oh, nggih. Niki jagone enten telu. Nggih. Siji sinten jenenge? Pak Jaswari. Simbule kerupuk. Kok kali mancing kutuk ojo lali gambar kerupuk. Kok melungker? Nggih, nggih. Pak Trubus nomor siji, nomor loro. Nomor loro. Nomor telek. Simbune kacang. Oh, duduk. Napa? Duduk mali menangkan. Ojo lali gambar gedang. Oh, gedang. Oke. Okay. Ojo ngono. Tikus e keplekang. Robos kendarane bikang. Tapi utang. Nggih, Bapak Panitia. Nggih. Kula nggih namung nyengguyung, ngrahapi. Nggih, kabeh dadi niki tujuane nggih api. Okay, tapi wong niku mboten terus sinten sing dadi, lak mboten terus. Nggih, mboten semerat. Tapi nuwun sewu, kula soalé duwe dulur niki Pak Trubus dulur kula. Nggih. Berdiri. Napa? Aku mbengi melek sewengi. Oh, ngono. Sampai para isuk iki yo jenenge pulung iki jebuloke nang tigaru. Baru ngono setengah limo cemberlorot teko kulo. Alhamdulillah. Putih ngupur. Wes iki pulung. Iya. Baru tak tut no ceblok inang Juanda. Iku montor mulu. Montor mulu nak putih celorot modem Juanda. Buak buak. Tutup pulung. Tutup pulungnya kai ku macam.
nek ana kelip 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 iku konang celoro tabang iki duduk bolong iki duduk muka kesit temen bolong kamira tengah limo lho tengah mat biru blub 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 tak lutno tak lutno monore polsek patroli nggih kula daftar nggih daftar tanda tangan wonten mriki nggih nek niki bagian niku kuwata antri ten mriku nggih pun kula cekapaken ten mriki nggih nggih pun donga tinunggu ampun kuwatir pun kuwatir manuk pokoke aku dadi lurah daganganmu tak tambahi iya rencanane akeh wong Mekah sudeng aku kono kain nggih pun terima kasih layani tiyang remo-remo Pak Supali, sampun dah meresek. Wonten sak lebete rayon lho niki. Derek-derek sedaya, senareane menika sampun calon pemilih, sampun memilih sedaya. Menika badhe dipun wontenaken penghitungan. Monggo Pak Slamet. Lho, sampun diangkat nyambekan tempo. Abot Pak Slamet. Oh, monggo-monggo kula rencangi nggih. Nak mangan. Aku sepani. Hei, lu punya sakti dari krek. Mengenteng. Hei, Pak Slamet, monggo. Sakreni pun kotak niko, sampun wonten kencengi pun piyambak piyambak, monggo. Penjenengan itu kula sing nyatet. Mulai. Micang suara. Bapak Jaswari. Tunggal bandeng kali bekecot apa lek tiga banyak tiga kawan merak gansal trubus anak bangun lima rampok enam kelinci itu supali supali kuntul tapi bolo macan songo trubus ala apa songo trubus kebo 10 kelabang kelabang 11 jaswari lho apa pira iki mang 11 kiri 12 jaran 13 unta 14 Jaswari. Napa? Jaswari. Piye iki? 14. 14. Unta. Eh, 15. 15. Aku. Ya, curut tikus. 16 tawon. 17 kuntul. 18. Kucing Jaswari. 19 anak buah. Anak buah sepali. Apa? Odolan. 20 laler selikur anak buahmu apa? Oke lalekur kinjeng telulikur supali supali apa? Pedes patlikur kodok telas Bapak Jaswari mendapat 24 suara. Berikut giliran Bapak Trubus. Bapak Trubus. Mohon Bapak Supali. Bapak Supali nggih. Apa kon jenenge tok e? Oke. Iki. Dereng. Dereng. Aku nomor curang sampean lho. Setunggal. Satu. Dua. Oke. Tiga. Loro, loro. Satu-satu, dia satu. Loro. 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 Telu. Telu. Empat. Loro. Limo. Papat. Papat, papat. Empat. Limo. Limo. Enam.
papat. Limo. Papat. Enam. Papat. Itu. Papat. Kolung. Eh. Kolung. Terpisah. Enam. Op. Enam. Papat enam. Pun gue puri papat enam. Op. Papari songon enam. Kau papat enam. Itu. Halo. Papat. Songo. Papat. Papat malu. Rolas. Papat. Papat pak usul papat. Rolas. Papat. Dengar nggak papat. Agnes. Lima las. Egus. 16 nanas. Telas. Kalau 14 ke 15 saya sombong. Ternyata Bapak Supali mendapat 15 suara. Masa nek. Telas. 15 suara Pak Supali. Oh, gak percaya. Ini kan nok iki. 16. Oh, 17, 18. Nok. 18. Di kentrok. Oh. 19. Rong puluh selikur, lalikur, selikur, empat likur, sehari, enam likur, pintu likur, walu likur, sang likur. Hei, apa wong kota yuk ini kau jemur orang tengok tangan ni. Papat. Gak nguas seno aku mau sampaian. Curang je, yang betul 15. Lima belas saya sombong. Sam ni kok? Nilai kota ini Bapak Trubus. Enak ni lah. 15. Limolas. Ah, menit itu anu 16 ya. Manu. 15 setengah. Dak. 15 setengah. Jumlah pemilih wau pinter kabeh. 3796. 3796. Kalong 15 sampe 4 likur. Alhamdulillah, izin kon. Matur nuwun. Matenun dukungane. Matenun, sampeyan ngitung. Cek iki sinang. Bangunun. Pane. Sak menika kotak suara sederek Trubus. Ya, monggo dipun buka lan diitung. Setunggal. Oh, setunggal. Telah. Ini baru lho pona aku yang jaluk bondo mangan sih meh gak apa-apa ngulungnya cok aku di sini sih pona aku gak kenik ban ulung nanti ban apa? Kenik ban telek. Alhamdulillah dik kula saged dados lurah kula matur nuwun dateng warga ngriki sedaya sing simpatisan tasik seneng kali kula duwe rasa cinta kali kula.